Kitab Wulang Bebasan bab 9 ayat ingkang 1 ngantos 18. Kawicaksanan wus yasa daleme lan wus ngedekake sakane pitu. Wus meragat kewane sembelihan, wus nyampur angguri lan wus nyawisake pasugatane. Para abdine wadon wis padha didhawuhi nguwuh-uwuh ana ing papan kang dhuwur ing kutha panguwuhe. Sapa kang ora duwe pengalaman padha mriniya lan para wong kang cupet ing budi didhawuhi mangkene. Mara padha mangan roti peparing ingsun lan ngombe anggur kang wis campur. Ninggalo kabodohan supaya padha urip lan nuruta dalane pangerten. Sing sapa mulang wong kang ambek memoyok iku nekakake pamoyok marang awake dhewe, lan sing sapa melehake wong duraka oleh panacat. Aja melehake wong ambek memoyok supaya kowe ora disengiti. Wong wicaksana iku welehno kowe bakal ditresnani. Wong wicaksana pituturana temah kawicaksanane mundhak. Wong mursid wulangen temah bakal mundhak kawruhe. Wedi asih marang Pangeran Yahweh iku wiwitaning kawicaksanan, lan wanuh marang Kang Maha Suci iku pangerten. Marga saka ingsun umurira kawuwuhan lan taun-tauning uripira katambahan. Menawa sira wicaksana, kawicaksananira iku kanggo sira dhewe. Sarta menawa sira ambek memoyok, iku sira dhewe kang bakal nanggung. Wong wadon bodho iku criwis banget anggone ora duwe pengalaman lan ora duwe isin. Lungguh ana ing ngarepe lawange omahe, ana ing kursi ing papan-papan kang dhuwur ing kutha. Lan wong kang padha lumaku liwat ing dalan kang jujur lakune padha diundang. Celatune, sapa kang ora duwe pengalaman iku padha mriniya, lan wong kang cupet budine iku dituturi. Banyu colongan iku legi, lan roti kang dipangan kelawan delik-delik iku enak. Mongko wong kang cupet ing budi mau ora sumurup yen ing kono dununge arwah-arwah, lan wong-wong kang diambirake wong wadon mau ana ing jagate wong mati.